Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah, amma ba'dah. Sadatinal ulama'il afadil al-a'izza, wonten pangarsanipun para alim, para ulama, sesepuh dalah bini sepuh ingkang dahat kinabekten, wonten pangarsanipun sahibul walimah fi walimatil khitan Bapak Erik Watiyo sekeluargi ingkang kawula mulyakaken, para rawuh hadirina wal hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah wa syukrulillah, dalu menika kita waget makempal sesarengan bertatap muka bermuajahah wonten ing panggenan ingkang sae, dalam rangka ingkang sae noninje nderekaken acara walimatul khitan. Mugi-mugi rawuh panjenengan sedaya wonten mriki kacatet amal ingkang solih saking Gusti Allah, amin Allahumma amin. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, dalu menika Bapak Erik Watiyo badhe ngitanaken putranipun. Mila kula panjenengan kedah nderek ndedonga, mugi-mugi ingkang badhe pun khitan menika sak mangkih dados lare ingkang solih, amin Allahumma amin. Dados lare ingkang waget birrul walidain, waget nyelametaken tiang sepahipun wiwit saking gesang wonten ing alam dunya dumugi wonten ing alam akhirat, amin Allahumma amin. Kejawi mekaten rawuh panjenengan sedaya wonten mriki mugia kacatet amal ingkang solih, sebab Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wonten salah setunggalipun hadis ngendikaaken man solaha rozako, sing sapa wonge gelem ngamal solih janjine Gusti Allah sak mangkeh bakal dipun paringi rejeki ingkang kathah.
Mila mugi-mugi panjenengan ingkang keroyo-royo rawuh dalu menika wonten ingkang saking plumutan piyambak, wonten ingkang saking gesing, wonten ingkang saking meluwih. Mugi-mugi dados amal ingkang solih, amin. Allahumma amin. Lan sak mangke amal solih panjenengan dipun ganti kalian Gusti Allah mawi anugerah rejeki ingkang kathah ingkang barokah, amin. Allahumma amin. Ngaji ngeten iki lak matuk nggih Pak, karek dongan-donganan mawon toh. Cara tak dongaake teko jawab Allahumma amin. Jan penak banget ngajine yo gratis. Rawuh dugi mriki yo diparingi snack. Alhamdulillah. Ning rokok nggawa dhewe. Ki ana dunduman rokok ora ta ya? Apa ana sing khusus kiai? Bapak Ibu ingkang kawula mulyakaken. Mila acara walimatul khitan menika mboten waget lepas saking sejarahipun Kanjeng Nabi Ibrahim alaihi salam. Wonten Al-Qur'an dipun sebataken wa idh ibtala Ibrahim rabbuhu bikalimatin fa atammahun. Sing muni Allah tak itung tok ming wong telu. Siji kang jumadi, loro kang solihin, telu karo yono pojok mburi kae. Apa nang pojok ngarep? Oh alah, nang pojok ngarep sebulane. Kula niki nek do ngaos ting pundi mawon Pak. Kone nang Kendal, kone nang Demak, kone nang Wonosobo. Nalika kula maca Quran niku do jawab Allah. Napa wong mriki niki nek Quran diwaca do njegidek ngeten iki. Karang wis kesuwen lek ketabrak corona ni dadine ngeten iki dua. Wis kaya-kaya ra semangat urip. Muga-muga corona ndang-ndang rampung. Amin. Allahumma amin. Keluang suli nggih. Sing kersa jawab Allah tak dongake enggal-enggal waget tindak haji. Bapak-bapak sing sepuh-sepuh sing kersa jawab Allah tak dongake enggal-enggal rampung utangi. Allahumma yoki baleni meneh ora Kang? Oh baleni. Wa idh ibtala Ibrahim rabbuhu bikalimatin fa atammahun. Ora kacek bar seneni kok. Ah, rodok metu suarane nggih Mbah. Jadi kesehatan menika termasuk ngetokake keringet. Mula sakniki gek rame ana vaksin-vaksin ngoten niku janjane pripun to? Vaksin niku nambahi imun, nambahi kuat ketahanan tubuh. Jadi kula panjenengan niki duwe ketahanan tubuh beda-beda, Pak. Senajan to ketok le sehat, senajan to ketok le bergas, ning nek diteliti secara kedokteran niki nggadahi ketahanan tubuh sing beda-beda. Lah vaksin menika nambahi kuat imunitas tubuh kula panjenengan. Dadi besok-besok nek jenengan narak divaksin kira-kira do gelem ora Mbah? Napa malah ra do gelem?
ungkabari ting kula niki jare nek divaksin yo dadi pegel kabeh ngono kok Pak. Wong desa-desa niku wah wegah divaksin, engko ndak mati le muni ngono. Kabari warna-warna. Tapi vaksin utawa imunitas tubuh sing paling ampuh, sing paling kuat niku janjane angger awak niki kerep le kemringet. Mula jenengan sing biasane ulah boto, semangat le ulah boto. Sing biasane cok tindak nang sawah macul, luwih semangat meneh le tindak nang sawah macul. Sing biasane nang pasar, melayu nang pasar, sing semangat meneh le kerja, insya Allah imunitas tubuh kula jenengan diparingi kuat. Mugi-mugi do selamat sedoyo, amin. Allahumma amin. Wangsul dateng pembahasan Kanjeng Nabi Ibrahim. Dados Kanjeng Nabi Ibrahim menika salah setunggalipun nabi ingkang parek cedhak kalih Gusti Allah. Maka beliau diberikan predikat Khalilullah, nabi sing paling cedhak karo Gusti Allah. Lho sebabe Kanjeng Nabi Ibrahim kok nggadahi pangkat Khalilullah menika kados pundi? Bahkan dipun ngendikaken keistimewaane Kanjeng Nabi Ibrahim menika nggadahi sifat Al-Hanif. Al-Hanif menika dalam artian nek ngibadah ngati-ati. Dadi kapan didawi kalih Gusti Allah ken nglampahi syariat, ken nglampahi ngibadah, dilakoni kalih Kanjeng Nabi Ibrahim kanthi ngati-ati lan sampurna. Mula niki penyebab Kanjeng Nabi Ibrahim waget pikantuk predikat Khalilullah. Dadi nabi sing paling cepak karo Gusti Allah. Lah niki saged dipun lampahi kalih kula jenengan, Pak. Nek arak salat berjamaah wudune sing tenanan. Niate kudu sing tenanan. Terus limbasuh wajah, basuh tangan, basuh sikil, yo sing sampurno. Insya Allah kula panjenengan menawi sampun tenanan anggoning lampai syariat, gampang oleh predikat Khalilullah. Nek mudune teng kula panjenengan ora padha karo Kanjeng Nabi Ibrahim, paling ora dongane kula panjenengan gampang mandine. Amin. Allahumma amin. Ning nek dhewe niki le ngibadah kok njo sak-sake sak karepe kiambak, le wudu yo sak-sake, basuh tangan, basuh sikil yo kadang ana sing kelewatan. Lah niki perlu ditingkataken malih. Mugi-mugi do parek kalih Gusti Allah dungane mandi kabeh, amin. Allahumma amin. Milo gandeng Nabi Ibrahim menika cerak kalih Gusti Allah, mustine wong sing cepak karo Gusti Allah niki mulya, ning Kanjeng Nabi Ibrahim malah dipun cobi pinten-pinten perkawis kalih Gusti Allah. Muloting Al-Quran dipun sebataken bikalimatin. Artine kalimatin niki menawi dipun bikak wonten literatur tafsir Al-Quran, niki artine pun pinten-pinten cecobo. Dadi nek kepengin dadi kawulane Gusti Allah, cedhak karo Gusti Allah, ya dicoba kalih Gusti Allah. Digojlok, diuji sepiro kekuatane Kanjeng Nabi Ibrahim.
kaya kula jenengan niki Pak, nek kepengin oleh derajat sing luhur ya kudu nglakoni rekoso. Nggih napa mboten? Kepengin dadi wong sugih ya kudu ulet anggone kerja. Kepengin dongane mandi ya kudu ngati-ati anggone ngibadah dhateng Gusti Allah. Salah sijining ujiane Kanjeng Nabi Ibrahim wekdal semanten Kanjeng Nabi Ibrahim pikantuk dawuh saking Gusti Allah diangkat dadi nabi. Di saat umate Kanjeng Nabi Ibrahim menika gek gencar-gencare nyembah brahala. Pokoke wong sing do nyembah brahala ting mriku gek kathah-kathahe, Mbah. Kanjeng Nabi Ibrahim diangkat dados nabi kon gawe Ka'bah. Wong Ka'bah dhewe niki ukurane sak gedene kaya ngoten nika ngungkuli gedene brahala. Kanjeng Nabi Ibrahim sebagai wong sing nyebarke agamane Gusti Allah, orang yang memproklamirkan kalimah la ilaha illallah, kalih Gusti Allah didawi kae brahala-brahala kae dihancurkan. Kae brahala-brahala kae kono jodoh nyembah. Kanjeng Nabi Ibrahim niki berdakwah, umatku nyembah Gusti Allah, ojo nyembah brahala, mergo brahala kuwi dudu pangeran. Pangerane awake dhewe kiye Gusti Allah, mula aja do nyembah brahala. Kanjeng Nabi Ibrahim gek semangat-semangate dakwah ngoten niku. Medhun dawuhe Gusti Allah, Ibrahim gawe Ka'bah. Ka'bah ukurane luwih gedhe timbang brahala. Begitu Kanjeng Nabi Ibrahim menika gawe Ka'bah. Ha niki wong-wong sing durung Islam sing ijin nyembah brahala. Niki ngololo Kanjeng Nabi Ibrahim. Walah dipus sampeyan Ibrahim, nek cara basa kene niki lak dipus. Wong menging-menging wong kon nyembah brahala malah saiki sampeyan gawe rajane brahala. Ka'bah ndarani rajane brahala. Wong bangunane luwih gedhe timbang brahala. Dicibir, dihina, dibuli kalih umate Kanjeng Nabi Ibrahim. Cara basane penyanyi dangdut niku simalakama. Ngerti simalakama apa ora, Mbah? Wis pokoke gemblong goreng ngono kae. Wong akon menging nyembah brahala malah didhawuhi kon gawe Ka'bah. Niki termasuk cobaanipun Kanjeng Nabi Ibrahim alaihi salam. Niki sing nomor setunggal. Sing nomor kalih, Kanjeng Nabi Ibrahim dicoba kalih Gusti Allah kon supit. Lah niki kon supit. Wektal semanten Kanjeng Nabi Ibrahim li supit niki wis umur 80 tahun, Mbah. Medun dawe Gusti Allah kon supit sekedap wonten iklan lewat. Monggo. Mbanten kiai niku ora oleh ngelak sithik, Pak. Rodok ngelak sithik, rodok peret gorokane langsung metu wedangi. Alhamdulillah. Nggih, ning biasane wedang ngeten iki kode kon lek ndang rampung ngono lho. Semoga-moga 5 menit meneh. Alhamdulillah. Ngaji suwi-suwi lah ya ora kepenak to, Pak. Apa meneh sing dihadapi niki para lelaki-lelaki kuno ngeten iki. Mun, insyaallah mboten dangu malih niki. Ibrahim didangu kali Gusti Allah, Ibrahim, aku nek nyawang kowe ngibadah pancen ramai do Ibrahim. Aku nek nyawang kowe sedekah ora ramai do Ibrahim.
bahkan penduduk langit kagum gumun entukmu sedekah. Penduduk langit ini do gumun karo Kanjeng Nabi Ibrahim mergo lomane. Ning sayangi Ibrahim ngibadah murung tak tompo, ngibadahmu durung tak anggap sampurno, kapan awakmu durung khitan, ngibadahmu durung sampurno, kapan awakmu durung supit. Lah Kanjeng Nabi Ibrahim menika pikantuk dawuh ngoten niku wekdal yuswa 80 taun. Padahal zaman Kanjeng Nabi Ibrahim wekdal semanten sing jenengane gunting durung ana, Pak. Sing jenengane silet dereng wonten, sing jenengane gobang bendo durung ana. Anjuk le supit nganggo apa? Apa meneh kok sing diarani obat pati rasa, jan durung ana. Wong gek gunting we urung tukul. Miturut salah setunggalipun riwayat, Kanjeng Nabi Ibrahim le supit niku dipipis ngangge watu, Pak. Jenengan kira-kira wani pura supit kok pipis ngangge watu. Wah, praktike kados pundi? Ya diolor. Katok kolor iki dibuka, banjuk pucukane daging niku diolor, ya toh. Dilehke nang dhuwur watu gedhe, njuk tangan sing tengen nggo watu sing cilik mipis ngasi tugel daging niku. Niki praktek supite Kanjeng Nabi Ibrahim alaihi salam. Aja meneh nganggo watu jan kaya ngapa larane. Wong kula niki nate diceritani kali simbah kula. Dadi zaman simbah kula niki wis ana gunting, wis ana silet. Ning sayange obat pati rasane urung patek mandi, Pak. Dadi begitu disuntik obat pati rasa sing durung patek mandi kuwi dikethok ki isih krasa lara. Begitu mak tugel tel langsung glebak semaput rong dina, Pak. Zaman biyen iki ana-ana wae, zaman mbah-mbah biyen niku. Wis ana gunting, wis ana obat pati rasa, wis sing ngrasake lara. Napa malih rumiyin Kanjeng Nabi Ibrahim alaihi salam urung ana gunting, urung ana benda, urung ana silet, supit dipipis nganggo watu endah-endah lorone kaya ngopo. Ning sareng sing didhawuhi menika Kanjeng Nabi Ibrahim fa'atammahunna, tetep nglakoni dawuhe Gusti Allah kanti sampurno lan ngati-ati. Mula cetha nek Kanjeng Nabi Ibrahim pikantuk predikat Khalilullah dadi nabi sing paling cedhak karo Gusti Allah. Niki para rawuh sejarahipun khitan. Dadi khitan niki mula bukane saking Kanjeng Nabi Ibrahim turun temurun dumugi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, turun temurun dumugi adik ingkang badhe dipun supit menika. Mugi-mugi pikantuk berkaipun Kanjeng Nabi Ibrahim, amin Allahumma amin. Teras wonten malih cobaane Kanjeng Nabi Ibrahim. Dados Kanjeng Nabi Ibrahim menika garwa Dewi Hajar. Begitu garwa Dewi Hajar dangu sanget dereng diparingi putra. Dadi Kanjeng Nabi niki rabi ro Dewi Hajar, Kanjeng Nabi Ibrahim rabi ro Dewi Hajar dangu dereng dipun paringi putra. Nek setahun, rong tahun, telung tahun, suwi-suwi ini 10 tahun isih sabar. 15 tahun, 20 tahun isih sabar. Tapi begitu 80 tahun, Kanjeng Nabi Ibrahim rasa-rasa wis rapatek sabar. Wong 80
taun rabi durung diparingi putra. Curhat kalih Gusti Allah, Gusti kula niki janjane nggih saged sabar Gusti, nek trimone setahun rong taun, suwi-suwene 50 taun. Ning kok kadose sak menika kok sampun dangu sanget. Kula selak misakake kalih garwa kula Hajar menika Gusti. Mbok monggo enggal-enggal kula paringi putra Gusti supaya saged damel generasi penerus kawula. Kanjeng Nabi Ibrahim curhat kalih Gusti Allah, dipun paringi donga kalih Gusti Allah. Dongane kados napa? Rabbi habli minas solihin. Dadi panjenengan sedaya aja kuatir lan aja sumelang. Kapan rabi dangu kok dereng dipun paringi putra? Wong gek Kanjeng Nabi Ibrahim wae yo nglakoni. Nggih napa mboten? Lah dongane napa? Itba kalih Kanjeng Nabi Ibrahim, kapan suwe durung diparingi putra? Ndonga, Rabbi habli minas solihin. Niki mujadai Kanjeng Nabi Ibrahim alaihi salam. Estu dipun paringi amalan kalih Gusti Allah, mekaten diamalke karo Kanjeng Nabi Ibrahim. Leng amal dangu pak. Para ulama somo ngendikaaken Kanjeng Nabi Ibrahim leh ngamal mujadah Rabbi habli minas solihin menika suwene ya 80 taun. Anek kula panjenengan kira-kira kuat ora pak mujadah 80 taun? Asalak mudar ya mbah 80 taun. Saking dene Kanjeng Nabi Ibrahim kalian Ibu Hajar kepengen duwe anak, direwangi mujahadah 80 taun. Rabbi habli minas solihin. Pun saestu disembadani kalih Gusti Allah. Mergo nyawang Kanjeng Nabi Ibrahim kalau Dewi Hajar saben bengi tafakur, saben bengi mujahadah, saben bengi taqarrub ilallah, maca donga Rabbi habli minas solihin, diijabahi kalih Gusti Allah, diparingi putra ganteng, putra sing apik asmanipun Kanjeng Nabi Ismail alaihi salam. Seneng banget rasaning ati Dewi Hajar bungah sanget duwe putra lanang kulite resik, irunge mancung, rambute yo ketel, perawaane yo apik, seneng banget ditimang-timang. Sampai Kanjeng Nabi Ibrahim rodo-rodo nglalekke Gusti Allah. Pancen jenengane menungso niki kadang nek gek sengsara, kadang nek gek melarat, kaya-kaya nek ring masjid rodo rajin nggih Pak. Nek dong ora duwe duit, utange akeh, bisnise durung sukses, sajake iki salat limang wektu ki ana nang masjid terus nggih mboten Pak. Tapi begitu lunas kabeh utange, begitu bisnise lancar berhasil, subuh ra ketok nang masjid, maghrib ra ketok nang masjid, asar ra ketok nang masjid, onten napa mboten Pak? Onten napa mboten? Tiange nggih dugi sakniki. Sing pundi tiange? Ah dipoto. Niki kemenungsan. Pancen sifate menungso nggih ngoten niku. Kapan nek gek dong mulya lali ro Gusti Allah, tapi begitu ketekan melarat, ketekan nista, kelingan karo Gusti Allah. Aja gumun wong gek Kanjeng Nabi Ibrahim setengah saking ngoten niku, wong pancen ya menungso.
Le saking senenge dipun paringi putra kalih Gusti Allah asmanipun Ismail, sing maune saben bengi takarrub mujahadah tafakur ilallah, begitu duwe anak kesayangan rada lali kalih Gusti Gusti Allah. Dicoba malih kalau Gusti Allah Ibrahim saiki sembelih anakmu Ibrahim, aku cemburu. Sing maune kowe iki nek mujadah ngasih tekan jam 3, ngasih tekan esok. Mboso saiki wis tak wenehi anak malah ra tau mujadah karo aku. Ora duwe matur nuwun karo aku. Mulai saiki sembelih kuwi Ismail. Wah, pikir-pikir, Pak. Anak kesayangan dinteni suwe kok malah kok nyembelih kali Gusti Gusti Allah. Kini era nabi jan wis bubar gasik, Pak. Rembugan karo garwane bune, aku kok didawi karo Gusti Allah kok nyembelih Ismail. Nek cara awakmu kepriye bune? Gandeng Dewi Hajar niku atine niki sampun sumeleh. Nggih, Bah. Nggih Bapak, menawi menika dawuh Gusti Allah, monggo panjenengan laksanakaken. Dewi Hajar sumeleh, Dewi Hajar nglenggono nyumanggaaken nek Nabi Ismail niki disembelih. Pun beres. Bapakne wis lila, ibune wis rida, genten anake. Ismail jane abot anggonku arep omong babakan iki. Lah wonten apa to Bapak? Ngene Ismail, aku kok oleh dawuh saka Gusti Allah kok nyembelih seliramu. Asline yo ora tegel bapak karo mbokmu, wong pancen tak antu-antu sakwene mataun-taun. Kok malah saiki kon nyembelih awakmu? Cara kowe priye Ismail? Begitu ditakoni kalih Nabi Ibrahim, Ismail niki ngetokake sifat kesolehane, Pak. Wonten Al-Qur'an dipun sebataken, ya abatif alma tu'mar satajiduni insyaallah minas sabirin. Aduh Bapak, menawi menika estu dawuhipun Gusti Allah, kula namung kawula alit mboten wonten daya napa-napa. Menawi panjenengan didhawuhi nyembelih kula, monggo laksanakaken Bapak. Mugi-mugi kita sedaya kagolong tiang-tiang ingkang sabar. Anak arep disembelih ro Bapak nglenggono ikhlas ridho, mergo iki dawuhe Gusti Gusti Allah. Nikilah wujud bocah sing solih solihah, ikhlas zahir batin le birul walidain, apik iso ngapiki wong tuane, arep disembelih ikhlas. Monggo Bapak sembelih, muga-muga kita sedaya kagolong tiang-tiang ingkang sabar. Niki para rawuh, muga-muga lare menika ingkang badhe dipun khitan asmani sinten? Hah? Rama. Muga-muga dados lare ingkang solih lir kadyaning Kanjeng Nabi Ismail. Amin. Allahumma amin.